Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Isa Asyu. Ya, bengi aku bakalan review tokonya Mbak Omila. Nah, ini kena apa mari silahkan disaksikan. Di sebelah kene enek minuman dingin, es krim, ning dhuwure tas-tas. Tasnya model-model ya, kekinian. Loh, enek jam dinding barang. Enek riwi-riwi ki hiasan. Tasnya udah lucu-lucu. Ya toh. Ki es krim neh. Loh, es krimnya sambuh. Terus lho, ki enek tas-tas yonan ning dhuwure, tas lucu-lucu, tas sekolah, tas apa ning kene enek kabeh, spray. Berbagai ukuran, selimut-selimut. Ki enek sabun sampo anak-anak lho, madu-madu apa ning kene iki obat-obatan. Antiseptik, hand sanitizer apa. Alah lulur-luluran. Ben kulitnya glowing, ben ra burik. Kuwi enak apa iki? Lah, anak peralatan bayi-bayi, botol-botol, kuwi resik-resik kuwi enek kan ibu, enek kapas, nggo ngresik raine ben ra burik. Rambuté sing pengen kaya Cina-Cina anu apa jenenge? Abang ijo kuning rambutnya ben gak pelangi. Enek semir. Oh, susu-susunan. Bubur-buburan. Dari alas pokoknya iki susu mbik susu anu enek kabeh. Enek susu enek elektronik barang. Ki ning ngisore enek ki anduk-anduk bayi, baju bayi sing ape kado ya tuku nang kene murah-murah regane, topi sekolah enek. Lho, topi-topi anu anak-anak, topi wong gedhe, pokoke nang kene enek kabeh. Sarong. Lho. Apa ae kuwi? Pokoke apa ae sing mbok butuhno nang kene iki enek kabeh, Bro. Ki semi bravo. Pempes lho, roti tawar, roti apa kuwi? Rotine ibu-ibu. Aduh. Ya, delok. Berpempes-pempesan dari berbagai merek, ukuran dan lain-lain. Jangan lagi sebelah kene enek apa, Pak? Enek pengharum ruangan. Loh, enek bat nyamuk. Enek apa nih pagi, Pak? Vape. Di alat-alat kebersihan ya, Pak ya. Pengharum ruangan. Halo, Depa. Depa shopping, Pak. Tumbas apa, Pak? Aku tumbas sana. Oke. Sing ape golek alat-alat kebersihan. Oke alat sih apa ya? Pembersih nggo lantai apa kuwi ning kene enek kabeh. Iki sabun-sabun. Loh, enek buku-buku barang nang kene. Wis pokoke nang kene iki lengkap. Roti-roti basah. Segala macam rupa, rasa dan bentuk nang kene enek kabeh. Wis pokoke gak terekam kabeh wis ning kene iki pokoke apa yang Anda butuhkan enek ning kene. Buku-buku mewarnai apa ki. Wis pokoke gak sadah-dah. Iki tokone Mbak Om iki ngiras-ngiros apa-apa enek pokoke. Makanan ringan, makanan berat, kebutuhan sekolah apa ning kene
tumplek blek. Oh, nek kene iki ya nek apa, Pak? Ya nek dolanan barang ya, Pak ya. Oh, sing ape golek kado-kado ulang tahun apa ning kene nek kabeh ya, Pak ya. Dolanane apik-apik ya, Pak ya. Nggih mau lho Didik. Iya, nek didike barang ya, Pak ya. Wah, dolanane akeh ya, Pak ya. Nek mobil ana apa wis Lagi barang ya. lagi helikopter. Makanya helikopter bareng ya Pak. Wow. Mungkin enak. Wah, tempelan-tempelan ana sepatu ana apa. Lah. Mombruk. Karek motor isi dompete jenengan kabeh sedaya. Tas anak-anak lucu-lucu, Pak. Iya. Iya, walah. Murih-murih, Bro. Tata bau. Bau. Wis pokoknya nape golek apa-apa silahkan dikunjungi saja. Gini Mbak Umi Kentang. Nek kaya aku ngene iki lokasiku ki kadang awang-awangan anu wis pokoke ning kene iki enek kabeh. Sing awang-awangan adoh-adoh ning Kentang saja. Kaos kaki apa enek kabeh ya ning kene. Cepet-cepetan alat kecantikan udah wis sembarang pokoknya ning kene iki berbagai merek berbagai. Sekian dan terima kasih review tokone Mbak Omi wis pokoke apa-apa enek ya. Lah oke pemirsa iki aku ape perjalanan mulih ya. Blonjonane jangan lupa di like, share, and subscribe yo. Sekian review dari tokone Mbak Umi.